Kang. Liga. Udah sehat-sehat selalu ya Le. 1, 2, 3 go. Jaman. Shit. Penting sesuatu ku beras ora tak anggap penting anak bojo wareng aja muni nuturi kaya kiai dipakane wae yen mendem lak ndlosor dhewe kendangane risang kudu jaga hatimu wis tak tutuke lelakonku pancen bener kandangmu merga mendem rusak awakku nganggo bernapas ora. Saya pokoknya risang kudu. Ngeri banget, ngeri. Medeni wong. Nggih. Yen wis mari kanca-kancati pamit iso bergage mendeme ditinggalake. Kancaku leren don rugal. Kok kuat pendem gue ora domah yo ahai audio ngetupnya Subaryo yo wahyu boleh Mas Joko tas kami kapan penting sesuatu ku beras ora tak anggap penting anak bojo waras aja muni nuturi kaya penyanyi dipakai wang dia mendam lan dosar dewi Mas Joko Kobong tas kami kapan Ojo jaga hatimu wis tak tutuke lelakonku
pancene bener kandang aku mergo mendem ngrusak awakku yen wis mari ojo-ojo dipaksa sor bagi demenan ditinggalake tinggal kancaku leren ndugal dong ana kuat mendem kuwe ora kumat